Sahabat Gemilang, segera Anda dengarkan acara yang akan mengupas seluk-beluk seni budaya Kabupaten Magelang. Semua dikupas tuntas dalam Borobudur Semawur. Borobudur Semawur bisa Anda dengarkan di 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Nadyan silih popo biong kaki nini sedulur myang sana kalamun nguruk tan becik nora pantes yen den nuto apa ya wis kudu jamane. Bocah kok saiki trekane saya angel, dikandani saya ora gugu, arep sambat-sambat sapa. Iki kok ya dulurku kok irung rawuh. Bun, weh lan Bun. Nggih, monggo. Kaya ketoprakan ngene iki nek kiambak nek kaya wong ketoprakan. Lah, do sehat to, Mas? Amin. Alhamdulillah. Kene Janto isih poso ya. Sehat sing penting, Mas. Sepakune le do. Amin. Bagas waras kuwi kok, Mas. Iya, Mas, kanan ya kaya ngene kudu diterima tur ya. Sing penting akeh syukure. Wong ki angger akeh syukure tak kira ya bakal uripe kepenak, Mas. Ora mang mikir bingung-bingung. Ya ora jeneng le. Ora bingung piye to, Mas? Mikir kanan saiki to, Mas. Kahanan kok kaya ngene. Ning apike dibuka sih, Mas. Iki lah nggo acara ta iki. Wah iya. Nek gegawa ya, Mas. Wah, nggih. Sugeng dalu para kadang tresna budaya miyarsa kakung Semana Putri. Pareng ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih kalian kula sak kadang dalu menika estu lepat diagung pangapunten namung kula kekalih ingkang ngrenggani wontenipun adicara Borobudur Semawur wonten kalodhangan dalu menika. Inggih karana gorehipun ati kula ingkang nembe kataman wonten dalu menika. Inggih lumantar 96,8 FM LPPL Radio Gemilang. Jendela musik lan informasi ing samangke ingkang boten saged nampi giaran menika saged pun pirsani lan saged pun mirengaken lumantar streamingipun wonten gemilangfm.id lan ing samangke mbok menawi para kadang ing samangke saged paring dedamar menggah menapa ingkang kula raosaken pepeteng ingkang kula nembe tandang saged lumantar WhatsApp utawi voice note ugi saged wonten ing nomor
081 gangsal 78 968 968. Lah kenging menapa dalu menika kok kula rumaos gadhok amargi krungu-krungu neng radio ya wingi-wingi kedadean kok neng kono kene bocah kok saiki kaya ngono. Kudune mangsane poso kok bengi-bengi do tongrong neng pinggir dalan kok ya dadak nganggo perang sarung. Ah ya kuwi Mas. Sing dadake kekhawatirane wong tuwa saiki lak ngono kuwi Mas. Nah niku lho Mas. Ya jane saka pemerintah ku ana anjuran lho Mas. Jam 22 itu anak harus sudah di rumah. Di kandangke maksudnya iki lho. Dadi upama urung tekan ngomah ya dicari, digoleki ana ngendi papane bocah kuwi. Jane saka pemerintah ki ya sing ngandharke ngono Mas. Ah ya wis Mas. Ha ning wong kepiye meneh? Ah iki sing luput sapa sing salah sapa kan dhewe lak bingung lah arep mastani ndi sing luput ndi sing salah. Kamangka bocah saiki ya kuwi Mas gujengane nek muni HP iki wis ambek yo ndelik nang endi wae ketemu ta Mas. Nah, jenenge kowe nang endi ya nggo HP iki mbok nang leng semute agar ana sinyale ana mlebu. Kamangka sing jenenge handphone ngeten iki ya jenenge wae smartphone kudune lumantar iki iso dadi pinter. Nah, kudune nek niate. Nek alhamdulillah Mas daerah Gunung iki ya najan nang lereng gunung ya Mas. Ya wong do dolan HP jaman saiki pancen wis kaya meratas kaya tradisi. Nek ora duwe HP ndak dikira ora gaul. Ning alhamdulillah iki nek desaku ki ya isih nganu Mas, buka cara niki omah iki dibuka kanggo bocah-bocah sing timbang dolanan HP kuwi do apa Mas iki Mas ngleluri budaya ben wong urip nang desa dasare wong Jawa ki wong ana budayane ora ilang budayane. Dasare saiki wong nek budaya ki ora kudu bayar to Mas. Nggih. Iki kanca-kanca iki nek gelem cah nom-nom kuwi wah kaya nang daerah Gunawi cah cilik-cilik dadan gamel, diajar nabuh, sing gelem wicara ya diajar ngetoprak, ana sing malah melu ajar-ajar kaya dadi kaya sampean men iso nganu nek ana manten barangke lho Mas. Jadi iki lah ya ngilangke kesibukane sing ora kanggo iki dadi kanggo to Mas. Janjane ngono kuwi ya luwih apik Mas. Niku sing karep kula niku nek cah nom ki kabeh do iso ngono kuwi terus nyingkurke handphone ya ora mbeng bendina handphone ngutek handphone ngegame online ya. Nah kuwi lak sing disamari iki kuwi rusak Mas. Kampangka kabar-kabar kono kok cah cilik cah SMP gek belasan tahun kok do gelut. Nah kok wektune wayah bengi esuk. Kuwi njur sapa sing bakal nulungi nek ana kedadian. Nah niku. Kek wis sepuh wis dasare sasi poso niki lak ya sare jam 11 engko jam 2 wis kudu tangi ya kudu do sahur bocah ra nang omah ora ngerti-ngertine ming none tanggane. Ora ngerti yo ana dawuh saka polsek pos apa nek bocah ki gelut. Wah Mas. Lah ya nglarak wong tuwa to Mas. Wis sing dadake bilaine wong nek ngono kuwi. Nah, kamangka tak kira ora ana jeneng piyai sepuh kok njangka anake dadi wong bedugal iki lak ora ana Mas. Kabeh wong tuwa ki ya penjangkake ya mesti sing apik-apik. Ning saupama ngene iki do mirengake awake dhewe ngudarasa ngene ya Mas. Kuwi njur duwe prentul oh iya. Wong saiki upamane kaya nggon aku kae biyen ora ana gamelan iso duwe gamelan. Nah, terus dilah ana sing gelem sinau nang bidang seni, sekolah nang bidang seni, iso ngrakup cah-cah cilik sing do seneng gek dolanan HP kuwi yo, do dolanan ngene. Alhamdulillah ya duneke aman ya ning akeh amane, Mas. Nah nggih. Wong karang njuk bocah ketungkul to Mas.
sing kudune ubyung rono rene sing ora ngerti arahe ming rubuh-rubuh gedang ning nek bocah kuwi wis duwe kelangenan kelagean sing nendalem kok marake tentrem atine ayem ha wis ora lunga kok tur bocah mesti tutut ya ngono kuwi iki ya ora kena semono Mas wong sepuh ya kadang kala cok bingungake ya kuwi ana Mas saiki masane pamane gugah sahur ya nah nggih jenenge bocah enom kuwi sing cah belasan kuwi wong ora mesti do bubuk Mas dadi kepengin selare gugah sahur ngono wae iso nggawa musik-musik mbok sing wujud bendi, beduk, kenrongan, do mlaku-mlaku karo gugah-gugah kae. Ni ya ana saperangan wong sepuh sing ngono ki sing ramatuk. Wah, nek ngono ki ramatuk mribene wong turu ya dadi bocah ki malah bingung. Nek aku timbang bocah kuwi ora terarah, ngono kuwi mah ra apa-apa, Mas. Ngira apa-apa. Wong niate apik. Niate apik. Tur pisan dene wong kanthi cara sing kaya mengkono kuwi lak iso nuwuhake apresiasi seni. Kepiye carane ngolah rasa. Wong tetabuhan ki ora mung waton kothekan kok. Tetep golek rasa. Nanggo kepiye nganggo irama. Umpamane ditembangi ya tembange kudu laras. Ha, nek kabeh bocah sapa wae sing wis gelem ngoten niku rasane iki mesti tumanem yo ora bakal sembletengan gebyah-uyah waton apa-apa ditandangi. Aku ki ya percaya ngono kuwi. Ane wong piye ya karan saiki zamane cara sok ngrungokke pengajian Pak Kyai apa Bujai iki lho. Zaman iki zaman kaya wis akhir to, Mas. Nah. Dadi zaman wis akhir iki kaya-kaya ki apa-apa ora nyempolai. Simbah mbiyen setahun ngendika. Ya ta Mas, sampean medine ya mulah luweh mudeng kae lho Mas. Ana apa ya Mas jane? Sing muni pasar ilang kumandange ngono apa Mas? Oh no. Kayak paribasan apa? Ana unen-unen. Unen-unen. Pasar ilang kumandange. Kali ilang kedunge ngono kae. Ngono kene dirasake wektu-wektu iki kaya-kaya iki kok pas lho Mas. Pas. Iya ora Mas? Iya kelakon tenan Mas. Dadi tegese iki lak ngene Mas. Nek ning manut gaduke aku lho Mas Bagong. Sing jenenge tembung pasar ilang kumandange, kali ilang kedunge. Niku lak nyanepake jaman rumuhun, jaman ingkang sampun menika lak para winasis menika lak pun ngripta. Sok tekan bakal ketekan jaman tuwa sing tanda-tandane kali ilang kedunge. Lirin pripun? Kali ilang kedunge iki nek saiki iki kali iki wis do cethek. Ya. Mergane napa? Banyune ya cilik, gedhe iki nek merga le mangsa rendheng. Anane sing maune kedung kuwi kisenan anane sampah. Kisenan anane lendut merga anane iki kegrusing lemah merga tanaman utawa wit-witan sak kiwa tengene kali utawa nenggon hulu sungai kuwi wis do dibabat, do ditambang. Nah, kuwi lak dadi playune banyu nggawa material kuwi lak ngurugi gedung. Nah, kuwi bisa dadi ilang tuke ya Mas. Dadi ilang tuke. Dadi sing maune kedung kuwi dadi cetek. Biyen zamane cilik niku ya kaya praga kae kedung akeh. Sapa wani nyoba kedung nek ora pancen wong ahli slulup karo ahli renang ora bakal iso. Terus pasar ilang kumandange. Zaman cilike kula, Mas. Apa meneh kok alite jenengan muni swara kendaraan niku lak ya arang-arang. Anane gembrengeng wong swara nang pasar niku jan ketok le kumandang.
Pasar Borobudur saka Sawitan niku esuk niku wis gembrunggung kaya swara tamon niku. Apa meneh kok rikalane barengi bapak nika suwargi kok muni deres nang pinggir praga. Le galuh suarane Borobudur. Pasar Borobudur wis kaya ngono. Gayenge apa meneh kok pas pinuju pasaran. Dino pasaran. Wah, lah niku. Ning sakniki lak awake dhewe mawon teng mriki nang studio niki. Anane gembludur suarane sepeda motor, kendaraan bermotor. Nah, aku le bayangke sing pasar Ilang Kumandang iki ya di sisi lain kuwi Mas sing dingendikake sampean mau. Sing ping pindhone iki jaman saiki jaman teknologi to Mas. Nggih. Dadi ora kudu nang pasar. Ah kuwi sing dadi marai pasar iso ilang kumandange lak kuwi. Blonjo saiki liwat handphone. Wis ora ana nyang-nyangan. Lah apa anane Mas? Rego 5.000 ya tekan nggone ya 5.000. Saiki nang pasar ke le mari rame le akon 17.000 ana dol dina ana kedadian 21.000 22.000 dadi ana nyang-nyangane. Rasane iki kaya piye Mas? Nggih. Ya nek ngrungokke ngono iki wah le nyang-nyangane ajene wong putri ya ngono kae. Napa malih jenengan ya mesti pun ngawaki rikalane pasar mundilan iki rumiyin gitu. Saderenge gayeng-gayenge handphone. Nek pemerintah le mbangun kuwi wis kurang kepiye. Wah wis sembodo banget. Karben masyarakat itu iso guyub, sayuk tindak nang pasar. Meneh iki wadene saiki wis kejajah karo teknologi. Ora jeneng nyingkurke karo teknologi ning buka handphone iki apa-apa wis ana, Mas. Kamangka Mas biyen jaman cilik aku nih Mas. Nang pasar murah niku kaya ki arep nang endi lho Mas. Wah. Dadi esuk iki jam 3 ngilir turuke wis ora merem. Wah, warna muntilan. Kamangka ya mung numpak kolte lho Mas biyen iki Mas. Wis senenge ora karo dijakno muntilan iki. Dasare arep kaya iki arep meh bodho niki lho. Wah, wis pecinan ki teko ora umum. Wah, ayo jejel. Gayenge ora umum. Talune dhewe kono ya jejel real. Nih saiki ya kuwi. Dadi ora kaya jaman semono. Ah bocah saiki kono pasar, ambo liwat HP wae to. Nah, wis pasar harus ngono, Mas. Kamangka nyuwun sewu Mas Bagong. Tindak nang pasar iso ketemu karo pawongan liya sing dodolan kuwi pisan iso ngladi nggone olah wicara, bersosialisasi, terus iso among rasa, momong rasa lan liya-liyane. Ning nek nganggo HP, handphone nganggo HP iki ora iso. Ora iso. Anane yo ming saklek. Oh, nang kene terjadi penawarannya sekian. Njuk modele COD di tempat, bisa cek di tempat. Apa parikane yo wah ayo kuwi Mas. Ya ana jaman kelakone, Pak. Kamangka nek awake dhewe iki saya kaya jaman semono, cilike awake dhewe. Nang pasar ki sinambi silaturahmi. Iya ta? Sing pirang sasi ra kepethuk ndelok kepethuk nang pasar. Wah, gupuyuk wae. Kuwi nyedulur tenan, Mas. Nyedulur. Pamane dhewe iki ketlayake pas duwe arep duwe adicara seneng-seneng apa kek kesusahan kuwi dikabari ngono kuwi mesti rawuh Mas. Sak pasar ora mesti rawuh. Saiki upama liwat HP. Saiki upama masuk adewe tarkep ngono kuwi ngulemi sing liwat HP iki lak ya ora to Mas. Ki nek dipikir tenan kuwi lho nyedulur nang ngendi. Nah ngene. Dadi kelingan Mas. Jaman semonten niku kula niku dijak angger minggu niku kala mangsa 2 minggu pisan karo mak iki dijak nang pasar. Yo le melu nang pasar Budur. Mangkate numpak andong. Terus nang pasar Budur kuwi engko mesti tuku bubur terus karo kanca-kancane dodol mak kuwi ana Mbak
Sum, ana Bu Kaji Sri apa sapa meneh kae. Kuwi angger nganu ki. Iki sapa iki? Iki putrane apa? Nggih. Lah kok wis gedhe. Kelingan jaman semono dikeki sak kresek kae duit 5 ngelonan anyir-anyir kae. Walah senenge Mas. Kuwi Wiwi zamane sampean ya. Nek gak zamane aku ki nang talun iki Mas. Iki mbok mungkin para piyayi piyantun sing mirengake iki bapak sing wis sak umurane aku apa meneh sak ndure aku isih kelingan Mas. Isih kelingan. Kuwi jaman semono jajan nang pasar talun ki gablok Mas. Oh, gablok ki nah digablok. Ah, kuwi nganu Mas. Dadi kaya sego ke dibungkusi, ini digawe kaya tempe ki lho Mas. Oh. Dadi dibungkusi kaya tempe ke jadi gablok. Jajanku jajan gablok wae. Nek jaman saiki cara critake ya do guyu Mas. Kuwi iki ayo gablok kuwi engko tumpangi gorengan baceman tahu apa tempe gembus sing gedhe lho Mas. Dikapyuk duduh ngono wis enake ramu Mas. Kuwi jaman semono sing dodolan kuwi jaman semono nang talun kuwi Mbah Sri aku kelingan. Mbah Sri daleme Karang. Di talun sing Karang kae. Nggih. Mbah Sri aku saya kelingan Mas. Cuh nang talun ku jajan gablok nggo Mbah Sri. Wah. Kuwi nek wong daerah dhuwur jajane ya kono kuwi. Wis dadi icon ya. Dadi icon. Ini saiki mbah putra-putrane iki mbah ana sing neruske, mbah upama ana sing neruske ya wis ora kuwi meneh dodolane to kuwi Mas. Kuwi wong jaman era biyen. Dadi nek saiki ya sing wis modern mbok menawa ngono. Engko njur mlaku-mlaku mulih. Wong kuwi saka omah iki mlaku Mas. Nggon aku talun itu mlaku. Menyang mulih engko wis tekan nglumut kae. Ngalor wis ngeleh meneh Mas. Wis adoh to Mas. Jaman semono. Ku ketemu nang daerah Ngeron kidule nggonau kae jajan meneh Mas. Kono ketan srondeng. Nah, kuwi Mbah Tukini. Aku ki hafal. Kuwi ngono kuwi Mas. Nah ya kan. Jaman semono kok Mas. Aku dune nek berkaca dari kahanan biyen sing sarwa kurang, sarwa rekoso, nek cah saiki lak ming garek nemu pekolahe. Kaya dene nglungguhi klasa gumelar. Cah saiki nek diceritani ngono-ngono kuwi karo sing anu kuwi wis jawabane ya ana sing pinter. Tunggak waru ra melu-melu. Tunggak jarak merajak. Iki aneh padahal ora ngerti karepe apa. Ora ngerti sejarah. Kamangka nganu Mas. Ada pepatah mengatakan jangan menilai sesuatu itu hanya dari penampakan luarnya saja. Tapi cobalah lihat apa yang ada di dalamnya. Mas, pancen tenan. Gitu. Nek ming didelok blegere ngono umpama walah kok ming kae to. Ning aja ngemingke. Mergane ora sadengah wong sing disepelekke kuwi kok njuk sepele. Kepara malah beda kalani. Ayo karepe ngono ya ngono kuwi bocah saiki muga-muga kuwi mau Mas. Sing bocah-bocah pancen durung umur kok do gawe tintrime sing sepuh ki ya muga-muga do diparingi eling. Jaman saiki kidul terus kabar ngono genah-genah nang cedhake nggon dhewe kono. Iki mau aku krungu Temanggung, daerah Kandangan. Loh, kok cah cilik-cilik ngono lho Mas. Aku le gumun iki. Cah welasan taun ngono lho. Nah, ya wis kaya ngono kuwi karepe iki arep niru sapa? Janjane nek umpama oleh matur ki ya nek aku lho Mas ya. Luput kuwi ya kabeh luput. Ning porsi utama yang harus bertanggung jawab adalah orang tua. Mergane pripun? Anak loro iso rukun kuwi merga wong tua le wicaksana. Anak loro iso cerah bubrah merga le kurang wicaksanane wong tua. Nek anak loro iki pengen dadi ya wong tua le ngulati kudu nastiti ngati-ati.
Wong saiki iki direwangi ngati-ati we kala mangsa ijah kepleset kok, Mas. Le ngati-ati kurang ngati-ati kepiye saking ramening jaman wong nang dalan wae rewangi ngati-ati awake dhewe tertib ora nglanggar lalu lintas ning sing liyane ana sing nglanggar. Iya kuwi, Mas. Adi wis dadi-ati wis kesonjo boyo. Nah. Apa meneh sing ora ngati-ati. Kampung ana dalan gedhe ngono iki sing penting iki nganggo tepo slira ya, Mas ya. Aja nganggo emosi. Ana dalan gedhe nganggo emosi mono ya as kono nek. Ini nek jeng nganggo eling tepo slira tak kira akeh slamet. Akeh slamete. Nah saiki sapa wani aku? Akeh sing do kaya ngono nang bola-bali nang handphone ki lak saiki akeh banget nang IG nang YouTube short anane wong do bekenengan kaya ngono nang dalan ming rebut bener. Nek mbiyen do rebut salah Mas. Rebut bener karo saiki nganu Mas. Cok ngono iki cok ngumukke sedulure. Nah, sapa sing wani aku sedulure kae nyambutke nang nggon iki. Kaya-kaya ki dheweke iki dilindungi kamangka ya sing disebut ki malah ora mesti, Mas. Ana tetembungan kudung lulang macan. Wah aku sedulure Parwoko nek warna-warna ben padahal sampean ora ngerti apa. Ora ngerti. Wah ya kuwi ning lak kesempyok melu kena olone to. Kuwi sing disamari bocah saiki ngono kuwi. Nah, kuwi mau dadi aku dhewe ya sok juweh karo anakku lanang. Dasare aku ya duwe bocah. Jenengan ya kagungan iki lak ya tak kon sing ati-ati dadi wong sing lembah manah. Srawung ki ya bebas, los ni ya ndelok. Ning ya ndelok-ndelok. Nulodo sing barang becik. Nek barang ala ra usah dicontoh sisa dhewe kok. Sina Mas, nulodo laku utama. Dadi laku kuwi. Tak ngoten niku. Lak pamrih ya mung ngoten niku. Ning kok kurang prayoga nek kok ming lawaran ya Mas tak. Noh, goleke unjukan sik. Ora apa-apa. Jenengan lenggahke sik. Para kadang sutresna kirang prayogi mbok menawi kadang kula menika namung ijeman kados mekaten badhe kula padosaken unjukan nanging rumiyin iso ngrepoti anggere. Alah ora apa-apa anane wong karang Mbak Yu murah nang omah kok monggo sugeng midhangetaken wontenipun pariwara ingkang badhe dateng. Sekecake sik. Ya Mas, ya Mas. Borobudur Semawur.
kandamu Natian rasa saya
Jaringan Dokumentasi dan Informasi Hukum atau JDIH merupakan wadah pendayagunaan bersama atas dokumen hukum secara tertib, terpadu, dan berkesinambungan, serta merupakan sarana pemberian pelayanan informasi hukum secara lengkap, akurat, mudah, dan cepat. JDIH Kabupaten Magelang berkomitmen untuk meningkatkan pelayanan dan inovasi sehingga dapat memberikan pelayanan prima bagi masyarakat untuk mendapatkan informasi hukum dan dapat turut serta dalam meningkatkan kualitas pembangunan hukum nasional sebagai salah satu wujud tata pemerintahan yang baik, transparan, efektif, efisien, dan bertanggung jawab. Keberadaan JDIH Kabupaten Magelang menjadi jawaban dari kebutuhan informasi hukum yang dapat diperoleh secara mudah dan cepat. Untuk itu, mari kita manfaatkan layanan jaringan dokumentasi dan informasi hukum Kabupaten Magelang untuk mendapatkan produk hukum serta informasi hukum yang Anda butuhkan dengan mengunjungi perpustakaan JDIH Kabupaten Magelang dan mengikuti perkembangan produk hukum dan informasi hukum melalui laman website dengan alamat www.jdih.magelangkap.go.id, aplikasi Android JDIH, serta akun media sosial JDIH Kabupaten Magelang. Salam JDIH. Dengerin, kata siapa? Akses ke RSUD Merah Putih itu sulit? Gampang kok. Saat ini, RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang lebih berinovasi. Dapatkan akses lebih mudah dengan klik MP, yaitu klik s.id/RSUD MP pada website. Anda akan mendapatkan informasi tentang RSUD Merah Putih, di antaranya pelayanan online berupa pendaftaran online, mengetahui jadwal dokter spesialis, mengetahui nomor-nomor telepon penting, dan customer service. Nah, spesial nih bagi Anda pasien rawat jalan RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang, nikmati fasilitas pengantaran obat gratis yang lebih nyaman karena obat diantar sampai ke rumah tanpa dipungut biaya. Jadi jangan salah loh, loket layanan antar obat terdapat di lantai 2 dan untuk informasi lengkapnya Anda bisa menghubungi 0293 320 265. Tuh kan, akses ke RSUD Merah Putih sudah jauh lebih mudah. RSUD Merah Putih melayani dengan cinta. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh RSUD Merah Putih Kabupaten Magelang dan didukung oleh LPPL Radio Gemilang. Banting tulang agar tetap berkecukupan. Begini terus mau sampai kapan? Andai saja aku bisa hidup tenang, nikmati masa tua tentram dan aman. Kerja keras bebas cemas adalah hak kita semua. Ayo, daftar BPJS Ketenagakerjaan. Iuran mulai dari Rp36.800 per bulan. Dapat 3 program. Jaminan kecelakaan kerja, jaminan hari tua, dan jaminan kematian. Dengan jam sostek pasti berkualitas, biar bisa kerja keras bebas cemas. Duh, piye iki? Lu, ora ono abang ora ono ijo kok gembeng sampean. Nopo, Bu? Nopo? Cerita sama Bapak. Iki lho, Pak. Ibu dapat surat somasi. Loh, kok iso to, Bu? Ibu dilaporkan biaya berwajib karena mencemarkan nama baik di medsos. Piye iki, Pak? Iyalah, Bu. Lain kali bijaklah dalam bermedsos. Nek koyo ngene iki, keluarga juga toh yang susah. Media sosial adalah sebutan media online di mana para penggunanya bisa dengan mudah berpartisipasi atau berbagi dan menciptakan konten isi. Media sosial sendiri merupakan media online yang memberikan kemudahan bagi para penggunanya untuk melakukan interaksi sosial secara online. Masyarakat dapat berkomunikasi dan berbagi momen. Namun, dari berbagai kemudahan tersebut,
Tentunya juga harus diiringi dengan tetap bijak menggunakan media sosial. Karena medsosmu, harimaumu. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh 96.8 FM LPPL Radio Gemilang, Jendela Musik dan Informasi. Borobudur Semawur. Malah kelalen. Kepiye? Ngapunten, Pak. Lali Nunggu-nunggu wis salit malah. Walah, ya bot-bote ket buka ki urung ya gek ngombe sak gelas mau. Ket buka. Bot-bote ngudara rasa abot ngene iki, Mas. Ki anu, Mas. Aku dititipi kon nyenggol sedulur gue. Ha nggih, di anu riyen. Kok wewengkon ngablak kono sing dhuwur dhewe ndeles kono. Pripun Roko Mas Purnomo. Oh, Mas tokohe ketoprak Pembayun. Nggih. Terus mengidul. Nek ngablak kan ketoprake akeh, Mas. Sing do seneng ketoprak. Nek ngablak ana Mas Songko, ana Mas Wuwuh, Mas Manuto. Pokoke akeh Mas nek ngablak tokoh-tokoh seniman ketoprak. Ngono. Midun Mlerek Pakis. Dalang Ki Jumbo, Mas Triyono, Roko Mas Kuat Hadi Warsono, Mas Wit, Mas Wahyu, Mas Bayu, Pakis. Witrah dalang kabeh Pakis. Niku tasih sak sedulur. Sak sedulur Mas Wiyo, sak ringkel, Mas iki papan dununge ya sak manggon lho Mas. Darnane Mas Kuat iso mampir nggon Mas Tri, iso mampir nggon Mas Jumbo, iso mampir nggon Mas Wahyu. Padha dene arep sapa iso mampir nggon si iki dadi siji. Seneng seni kok iso kumpul iki lho Mas. Iso guyub ya Mas ya. Kuwi terus melerek ngidul, kanca-kancane dhewe anggana budaya ketoprak sing didirikan wit tahun 2000 selikur ya Mas. 2000 selikur kae. Muga-muga sesuk ya ana sing nanggap. Wong arep bodho. Ayo insyaallah bodho iki ana sing urip. Jane nek umpama nyambat latihan Mas, gilir latihan. Ora apa-apa to Mas, jane ora digawe abot ora apa-apa to Mas. Karepe kuwi ra sanasan mbok wedok bodho nganu apa nek Cacat diboyo. Kanca-kanca bendo ngidul bendo gelar apa ya? Sinabuh kanca-kanca jayan ngene ya. Keteko Monjalak duwe alate pelok. Dadi nggo alat iki karo kanca-kancane sak mrene Pak Bayan. Mobil teko dek. Ah, dadi to Mas. Sampeyan wis sedia son ngono. Wah, wis mlaku wis. Gamelane ya jayan. Iya no, wis sak sampe sak wonge. Ha iya. Wis ngono kuwi. Wah ya masuk kuwi. Jane teko nek iya, wong seni iki nek bodhone iki lak ya kalodangan badan ngene lho Mas. Iki ya ana sing arep pentas sok bodho kuwi. Nek ketoprak sak ngertiku nggunaku dhewe. Lintang budaya. Terus soronalan. Kuwi ya maleme Minggu, pokoke bodho maleme Minggu sing soronalan. Bulu Pada Soka. Kuwi ya pentas ketoprake. Sobleman. Nah Sobleman malah bodho 2 dina ketek Mas, 3 dina 2 dina. Mau tanggal 2. Kuwi ya ketoprak sepuh ya pentas. Nek sampean arep ayo golek dina sing sela diantarane kuwi. Kancane iso gayeng wah. None Mas Parwoko nganyari anu lho wah teko. Wis teko digawe sak kepenake pekolahe lho Mas, ora semang digawe abot. Anek seni kabeh digawe abot cuma malah mumet dhewe. Ya nggih. Teko umpamane badan sing cetha ngono lho. Anjang sana silaturahmi timbang sampean ra medhi iso tekan nggonku aku ra iso tekan sampean nek boten nek ana acara ngono iki. Nah, iku dadi iso
do salim-salim liwat kuwi. Mergo berkesenian ya, Mas. Lho. Nganggo cara seni wae iso guyub rukun kok. Dadi nek wis umure kaya awake dhewe iki, aku kok arep badalane pas parwa kok nek bodos dina tekan 7 dina ki tak jamin ora iso, Mas. Ora iso, ora ketemu. Nek wektu awan ya to. Nek bengi. Engko digalondangan bengi kan acara ngene, Mas. Mesti biuk. Iki iso ketemu bareng-bareng kanca sing lor kidul wetan kulon iso ketemu bareng. Nang kono iso wah. Sing cetha kuwi Andrawina guyon maton. Iso sungkem-sungkeman ngapura-ngapuranan lewat seni. Dadi kuwi malah teko dikepyake. Sapa sing arep do melu munggah panggung teko? Ya sing apik iki dijatah. Oh, dijatah. Nek munggah panggung sapa sing gelem munggah panggung kok keren kemarin. Repot keren kemarin teko dijatah. Wong nek cara aku ki ya ora kudu. Sing penting aku malu tekan ngono, malu guyek guyon ngono wis walah. Ya teko digawe engko matur karo sing nyekel pemerintah ketoprak. Ayo to. Ayo, Dik. Ning arep sampean ming kae ya ora apa-apa. Wah, nek aku mono wong merdeka to, Mas, nasional. Masalah. Monggo aku dhewe wis ana papat, misale ngono lho, Mas. Ngono ya apik wae. Nah, nggih. Bodho pirang dina monggo. Ya ming dalam rangka nganu kuwi to, Mas. Angen-angen karo nepungke seni mungguh bocah-bocah ben ora kelangane enggok. Tur nek ngono kuwi wong dhe angen-angen pancen atine iki tergugah nang seni iki walaupun isih sesasi, setengah sasi ngono kelingan, Mas. Wah, sok malam iki akan nek kae. Wah, sambatan nek kae wis nganu, Mas. Kene iki wis ana rasa wis planning-e wis teragenda. Teragenda aku njaluk sehat. Nggih. Ngono kuwi dadi anek bocah saiki lak sing penting kumpul-kumpul biang-biung ora. Rekane iki ya nyontoni ya Mas seni. Nggih. Kudune ya ngoten niku to. Seni iki ge nyontoni cacah sing nyontoni nggih paring tuntunan. Ya ana tatanane, ya ana tontonane. Ni ya ana tuladane. Lah ngoten niku. Kuwi seni ngono. Iki dereng rampung jenengan le ngintun salam. Terus mengidul meneh Mas tekan daerah Sawangan. Sawangan, saka Sawangan dhuwur. Dhuwur Banyoto Mas Jiati CS. Kae kanca-kanca Putra Gemilang. Pak Dewi. Wis Mbah Pongki. Sak kabeh pokoke kae. Terus memidun tekan treko. Penyanyine. Ya sindene ya seniwatine. Mbak Sriyanti, Mas Waget. Mbak Widowati, Mas Kikis, terus Mas Kanto. Nah, sindene jalan sing lari seramu bodho iki Mas. Wis agendane dina iki ra iso, malam iki ra iso. Aku nang kene wah elok aku. Sinden jalan iso ngluwingan Mas, bintang tamu. Zaman saiki wis sinden jandilan. Ya nek kabeh dipawiti profesional duit kok Mas. Kabeh ki yo aku yo ora ngira atase meneh iki yo ming guyon parikennya dadi dalan pangane sedulure dhewe lak melu seneng. Sing penting yo teko sedia kencur teko 10 kilo. Menjaga performa suara. Ben suarane ra kepaten wis didol suarane. Mas Kanto terus mandap-mandap Jayan mau Mas. Jayan kanca-kanca lintang budaya. Terus sing do buka nang masjid mau ya do karo latihan ketoprak bengi iki latihan Mas. Weh lah latihan. Terus Pak Tarjo wis sehat, wis gelem ngimami meneh takbire masjid. Lek Suramin mbok Kapri nya tak wikola. Senengane ngene nek aku. Winjayan Mas. Jayan. Sampeyan mbok aku nek sing kidulke ana saka dhuwur iki Mas, saka dulur-dulur kula wonten ing Krinjing, wonten Trono menika wonten Mas Harno, Mas Heru.
wonten Pak Nanda, Pak Pri, Pak Erna, lajeng mandhap ana Mas Jimplong Krinjing nika. Mas Puji. Mas Puji nggih. Terus wonten Mas Bayan Kepil sekalian garwa ingkang kinurmatan, lajeng wonten Ngaglik. Nah iki sing akeh rombongan iki ana Pak Sur, Mbak Sur, Wonardi sing mesti. Mbah Kaji Nardi. Nah niku terus Lek Sambas iki kemeh menunggu HPL lagi. Ini wedhuse meh manak meneh, Mas. Terus ana Pak Tutik sing bisnise damen. Nah, terus enten Mbah War, Mbah Jum, Sus, Mbok Kris, Mbok Yasri, Mbok Din, Mak Angga, Mak Seli, Pak Seli, komplit. ana Titik Nuri, ana si sapa kae? Nah, aku ya lek Yatin Mbok Mari ya. Yatin Mbok Mari, terus enten Wati, Mak Dava, Pak Dava, Mbak Sur dhewe. Lho. Wah, oke banget. Ana Mas Tohari ketuane pemuda. Ana siji meneh Mas sing kliwatan kuwi. Wandi Bangkong, anggang-anggang petuk. Halo, Bos. Kuwi. Wah, pokoke kathah banget. Niku dulur-dulur kula Ngaglik. Wah, nek diratani ya akeh banget. Tidak lupa kagem Pak Bayan, Pak Yit. Piyayene Lembah Manah kaya sing sepuh. Ya bae. Kados Mbah Bayan sepuh. Wah, sapine akeh. Ngono to Mas, tuku biasa. Terus Mas Yeri, wah ya akeh banget Mas. Ponen kanca-kanca lajeng ingkang wonten tlatah Sawangan ugi dulur kula kinasih. Mbah Mbul, Bulu. Pak Triyono Bulu. Triyono Mas. Lajeng Mas Ar. Lajeng Pak Wokowiro ingkang tlatah mriki nggih wonten Mas Din, Sedayu, sugeng dalu Mas Din. Wah niki juragane Bego Mas Din niku. Mas Din. Nah, lan ugi kanca-kanca sanesipun ingkang boten saged sinebat setunggal moko setunggal. Tartamtu mugi lumantar gegono menika saged sambung serawung saged pinanggih karahayon dhateng panjenengan sedaya. Nah, ngoten niku Mas. Iki nek niki mula bukane nek akeh sedulure sak jangkang sikil ki pethuke ming bala kanca ora ana wisa. Kuwi tenane Mas. Dasare kaya dhewe iki ya nang seni iki ora ge penguripan. Ora ge penguripan. Bahasan kepethuk seni kok kanca seni iki ya nyedulur malah ngluwi saka iso ngurip-urip. Wah, ayo kuwi. Aku ya salut karo sedulur-sedulur seni kuwi. Najan to uripku iki ora mergo liwat seni. Nggih. Ya seni iki iso nguripi. Ayo Mas. Nah niku wae. Wah, kathah sangat pokoknya. Dulur-dulur nek tekan mundilan ya ana Mas Is. Ana Mas Santo. Pak Radio. Mas Radio. Kanca-kanca yoga Mas Simon CS, Mas Yudi, wah wis. Bah, tenanan kuwi. Wae kanca seni ngalor kidul wetan kok mesti ana, Mas. Nah, kaya sampean dulure sampean sing nang ereng-ereng Sumbing kae. Mas Pur. Nah, Mas Pur nomor kanca-kanca PPM Persatuan Panatacara Magelang wonten Mas Purnomo, Mas Dedung, Mas Dungdung. Terus ana wah ya akeh banget Mas Ranto. Nah. Lajeng kadang kula kinasih Pak Ambar, Pak Honi ingkang wonten Sayegan ingkang tugasipun wonten Polsek ngluar sugeng dalu Pak Honi tansah binerkahan sehatipun. Walah wis pokokne akeh. Terus sing metunge Mbah Timbul, Mas Badi, Mas Nur. Nah, terus dure sampean Sorenggono, Pak Ning. Ya, Mbak Ning. Wingi ngisi tausiah pas nyadran nang wah welok gleleng to.
pianten siji apa-apa iso. Mbah, ungkara. Wis, apa aku nek guyoni kok sok kliwat dah tak wah. Sebelane yo mumpuni apa-apa iso ngono. Mbah ning niku apa-apa iso. Dasare yo ngudi, Mas. Sarwa luwes. Nah, dasare yo ngudi. Nggih. Terus sedulur kula ingkang wonten Jayan tidak lupa. Mbok gowok. Mas Ipul. Sibul. Sik mikir lakon ketoprak, mikir lakon wayang. Ayo karo gugah sahur dadi werna ming poso apa ora aku ra mudeng. Masalah poso ora penting gugah le sahur. Ana ratange pan gendruwo ngene lho gugah. Nggih. Ning bakune kudu ngoten niku Mas Ipul. Arep iso ki ya kudu yasa kok Mas. Iya, kudu rekoso. Iya mergo ngene iki ya mergo kesurung dening para Jayan Mas. Kaya Pak Lurah, Kardinal, Pak Bayan, Sidal ki mendukung mendukung tenan. Dadi senine iki iso gliak-gliak mlaku ngono kuwi ya karena didukung beliau-beliaunya. Nah niki wangsul dateng wonten gandeng cenengipun kalian menapa ingkang kula udarasa kalih kamas kula kala wau. Dados satunggaling cara pamanggih kula jenengan nggih. Nggih. Kagem ngendhaleni lare menika nggih mboten wal saking satunggal tiyang sepuh lajeng lingkungan yang mendukung, aparatur pemerintahan yang juga support. Ini nantinya akan bisa membingkai anak-anak ini. Gitu. Sing kudune kliwat dadi ana reme. Nek bocah kuwi kok berlebihan tenaganya, super kemudian di lingkungan di masyarakat disiapkan fasilitas pendukungnya. Ya bocah mesti bakal menikmati fasilitas itu. Aja ming pembangunan fisik saja. Ning ya digolekke piranti sing kagem nyengkuyung pembangunan mental. Nggih. Aku dadi kelingan apa Mas? Pakku sewukan. Oh, Pastri. Pak Triyono. Sugeng dalu Pak Tri. Sehat selalu. Mbak S kalian iki putra-putrane loro wis mentas kabeh. Wis nyenengke. Wah. Sepone melu bangga. Suwe ora kepethuk. Nggih. Menika bakunipun lak le grengseng guyub rukun menika. Nek fasilitas disiapkan, pemerintah peduli, napa meneh niki salah satu program pemerintah itu saking Pak Bupati itu ya apa meneh Magelang itu kan kabupaten yang ramah anak. Nah, mesti bakal ngopeni ngoten niku. Kabupaten punya rumah dinas niki wau kula krungu kabar saka kanca-kanca dinas menika sing sudah vakum beberapa tahun gamelan di rumah dinas itu wau esuk wis ditata neh Mas. Pak Bupati ngendika silahkan digunakan rumah dinas ini menjadi tempat untuk beraktivitas masyarakat. Digunakake nabuh oleh dhewe kapan kala mangsa malah kanca-kanca ki pentas ngetoprak nang kono kuwi pareng kok kuwi. Heeh. Si cerdas digiarke nang kono, gamelane wis ana. Ya, giarke iso Mas. Iso kuwi. Engko live sambatke kanca-kanca Diskominfo. Secara streaming ya YouTube. Ya. Ketok le guyub rukun. Enak matuk kuwi. Ngono kuwi bare cah nom-nom sing kayak umure welasan ki ngerti. Ben ngerti. Budaya. Wong budaya ki asline ya ngejak apik. Apik ora ana budaya ngejak rusak. Lunga sing ora ana pungkase wong tuwa ora ngerti dodok selele lunga nek nanggon budaya lak ya cetha. Ki jujug nisikan B wong gek latihan ngene iki gampang golekane. Gampang, telasahe ya gampang. Wah, pokoknya nggih ngoten niku dados nek mangke ajeng kasil ya kudu kabeh kudu nyawiji. Nggih, kula niku ya karepe ya ngono kuwi. Kabeh iki men aman iki kepiye to, Mas?
wong jaman wis kaya ngene, nek sing nom-nom kuwi engko nek ming do ngono kuwi ya sak neruske sapa? Nah, nggih niku wae. Sing neruske sujarahe wong tuwa barang kuwi. Jaman saiki iki kurang kepiye to? Sing sepuh ki oleh ngandani ya ora kurang. Nah, mboten kurang-kurang. Ane wong ya bocah saiki ya mergo HP kuwi mau, Mas. Nggih. Bola-bali yo bali bola bunter. Angis tekan kuwi angel tenan. Engko ming ngrepotke sing tuwa ya ngrepotke keluargane. Ya sing jelas kuwi saiki nek ana Pak Polisi sing karo-karo wis do nangis. Nangis. Ora kapak-kapak iki weruh Pak Polisi nangis kuwi. Hak repot kamu Pak Polisi ya kepengin arep benerake lakune sing kleru to Mas Asin. Nah, nggih jane nggih mung ngoten niku. Bapak, aku ada Pak Polisi, Pak. Nah, mau gerung kecekel ngono ya gleleng-gleleng kae. Nah, niki lho Mas. Kula wau matur, niki lak kula nampi kabar to niki. Dene Pak Bupati Magelang ingkang sakmenika menika lak nggadahi visi Kabupaten Magelang yang aman, nyaman, religius, unggul dan sejahtera. Disingkat Anyar Gres. Mas Grengseng. Mas Grengseng menika. Dene misinipun niku wonten Pancadharma. Panca menika gangsal, dharma menika lakunipun gitu. Dene wonten 7 program unggulan ingkang sinebat Saptacita. Nah, saking Pak Bupati menika sepisan pinter ngaji, pinter sekolah bocahe lho. Kaping kalih sehat wargane. Kaping 3 makmur rakyate. Kaping sekawan gemilang potensine. Kaping gangsal nglayani birokrasine. Kaping 6 gumregah wargane. Kaping 7 lestari alame. Apik kabeh iki Mas. Welok. Muga-muga iso kasembadan. Amin. Melu ndukung wong ngono iki kudune lak saling mendukung to. Saling mendukung. Masyarakat yo mendukung pemerintah. Nggih, kudune ngoten niku. Nek ana sing pirsa kok gayutane masuk dalam ranah 7 ini ya caos laporan. Ya. Pak teng mriko kok enten ngeten-ngeten niku nika sampun leres napa dereng? Tak kira ya ora didukani kok. Nggih to? Iki kanggo nglayani birokrasine. Lah iki aku wingi ya krungu kabar. Beliaunya itu malah tanggal piro awal-awal Maret itu wis ngresmekke launching pelayanan admin duk kuwi ning kecamatan. Dadi nek jenengan kok sesuk nggawe akte, nggawe KTP, ora usah kudu tindak nang Dukcapil, cukup nang kecamatan. Nah, itu bisa, Mas. Nah, muga-muga sesuk kasil awake dhewe ngene iki. Bakune lumantar ngeten iki lak deming wara-wara kanggo masyarakat. Niate Bapak Bupati kan gampangke segala-galanya. Nggih. Ngono repot tidak kudu nang Dukcapil. Ora kudu dadak Dukcapil. Cukup nang daerah dhewe bisa. Nah, nggih niku wau. Lah niku wau lak pawarta menika saben kala mangsa saged dipun mirengaken saking para warga Kabupaten Magelang sak kiwa tengen menika. Saben dalunipun menika wonten giaran pawarta. Ananging ingkang basa Jawi ditampa sik Mas. Menika nggih saben dinten dina apa? Setu tabuh kali 12 menika wonten pawarta basa Jawi gayutanipun kalian berita ingkang dumados wonten ing Kabupaten Magelang. Menika. Nah, wis bakunipun nggih ancasipun namung setunggal damel majengipun masyarakat Kabupaten Magelang. Nggih lumantar Gemilang FM mboten supe kula sak kadang menika saben-saben maleng wis ya sak gaduke ya Mas. Wong Karang sak dhuwure langit jeh akeh langit nggih to. Awake ya karepe budidaya. Nggih. Kabeh iki kecakup kabeh to Mas. Nggih, kasinggihan. Urip nang tlatah
gunung kaya wae dong karang padisan iki karepe iki ya kabeh iso kecakup. Men iso kecakup, ben iso kecaan. Nah, ngoten niku. Bakunipun wangsul dhateng materi kala wau kudu mong kinemong. Nah, mong tinemong. Kudu angkat-angkatan. Angkat-angkatan. Aja mung dibodhokake sesisih. Nah, kirang prayogi amargi sedaya menika wangsul dhateng kula panjenengan menawi wonten griya dhateng tiyang sepuhipun wonten sekolah nggih bapak ibu gurunipun wonten masyarakat nggih lingkungan bebrayanipun dimening samangke sedaya kuwatosipun manah menika saged dipun tepis sarana para putra wayah menika ing samangke dados lare ingkang sae. Karana ing samangke 2000 kawantasa gangsal menika Indonesia Emas menika tartamtu mboten gampil anggenipun ngecaki. Nek ling nyebutke gampang, ning ling ngecaki sing angel. Ayo kaya tembungan sabar iku ta, Mas. Nggih. Ming 5 huruf ning ling lakoni. Lakoni angel. Angel. Nek ling ngucapke gampang. Sabar ning ling nindakake sing ora gampang. Ya wis karo pendungan iki muga-muga sing kanan wingi sing rapek kanggo bocah sing las-lasan taune kuwi sidem rampung. Do jerah tenan. Jerah nggih. Dituwuhke nganu Mas, masyarakat sing adem ayem tentrem aman. Kasinggihan wong karang sedaya pranatan niku sampun dipun damel dimen sedaya warga menika jenjem lan tentrem ayem. Nggih, menika sampun dados pranatan. Ki wektu entek. Wekdale sampun telas menika sawetawis sampun kirang langkung setunggal jam langkung seprapat ya setengah. Seprapat nggih keselan wontenipun pariwara. Kula sakadang nyuwun pangapunten matur nuwun wis rewangi ngudari pepeten Mas. Amin. Mugi-mugi ing samangke putra siswa, putra-putri panjenengan kula ing samangke pikantuk kabejan wonten donya mewah wonten akhiratipun. Amin. Dados satriya punjul ling titah ingkang samangke tansah tumunggul lan wicaksana. Wusana kula sakadang nyuwun pamit. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tunjuk nek Mas. Nggih. Sahabat Gemilang, baru saja Anda ikuti Borobudur Semawur. Borobudur Semawur hanya di 96,8 FM Radio Gemilang.